ane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mubah musi ing kahanan hanenggih sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo. Sopir lan kernet kuwi ramah-ramah selalu Anda pasok. Iya. Ekonomi keluarga itu yang diutamakan. Loh, iki loh Mas. Iki hebat. M ki prei. M ki lho. M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. Loh ini. Biasanya sekolah ki kan dadi sopir ki sekolah menangan, tapi Eksindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. Lah iki kesetaraan tidak membeda-bedakan. Beda-bedane, Pak. Kilo. Wis, entek, Pak. Ana rem, ana gas, sik kurang siji. Kopling. Ya. Koplingnya urung jangkep. Penting niku nggih anu. Kopling. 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 Kop ki saka tembung kokopen kopi yen panas kuwi ngono. Kuwi angel. Nah ya. Kopi ngokop kopi. Kopi kokopen tegese unjukan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk. Dadi yen nyopir ben iso konsentrasi. Lah. Leng kuwi eling. Eling yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dienggo murakabi keluarga sing ning omah. Mergo ya nggawa wong akeh. Nggawa wong akeh. Iki lho Mas, iki lho. Top-topan. Top. Dadi paling mboten mriki niku pun teruji Nggih. dan tertata. Leres. Mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol. Nggih. Selalu menaati dalam berlalu lintas. Nggih. Biasane sopir ki yen menggok sok ndleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating nganan. Ngiri ya kudu rating ngiri. Lah, ini yang harus kita terapkan dalam berkendara. Mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing. Kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan. Nek sen kiri beloknya harus kiri. Urung mesti. Lho kepiye to? Lek sen kanan, Nek ratinge nganan ki menggoke nganan. lek rating ngiwa. Menggoke ngiwa. Urung mesti. Kok ora mesti? Kowe tuh Garut Kaca apa ora? Gatut kaca ki Lek pas wayang wong kae. Tung blang dandu tak blang. Kiri teng endi? kiwa. Kok menggoke nengen kene. Oh alah nek pas sabetan ngene kae ta. Trisir. Iki ratinge kiwa ya. Ta menggoke nengen kok iso. Ya mboten. Saya tak bisa dipadani Gatot Kaca. Lah lek ngomong lek ratinge tandane kiwa menggoke Kiwa. lek tandane nengen Nengen. urung mesti. Wong angon bebek ngertos mboten? Oke. Seblak kene. Ayo. Iki tandane ndi? Tandane ning tengen. Bebeke kok ngiwa. Bocah iki ketoke rupa ram ndayani ning pikirane cerdas lho, Nggih, Pak. cerdas. Iya. Oh iya wong. Ning ora mesti kok ya. Urung mesti. Mula keselamatan tuh gumantung saka Kendaraan. Loh, kok saka kendaraan, saka pengendali pengemudinya. Ya kendaraan. Mula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya. Nggih. Insyaallah panjangkahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Kersanipun selamat sedayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca. Oh, ngaten nggih. Nganjuk niku kota religi. Nggih. Mulai ingkang lenggah menawa ibu-ibu mutakaram, Nggih. bapak-bapak ingkang kusuk Nggih. anggenipun ngibadah. Leres. Nggih. Mula pamripun menapa to Mas? Pak Haji Panito. Nito. Niki lho. Nggih. Mula diarani Pak Haji Panito. Ki paitane mung krana niat tur duwe jiwa ki tobat. Mula yen wis nawaitune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Nggih, gen kula nu enten.
tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji iki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Nggih. Terus niki insyaallah kula benjang 5 tahun kas pun daftar minggah kaji. Amin Mas Jo. Jeneng kula ora aja klitik melih. Lho lah sinten Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwike sokongane wong akeh. Ngoten. Ditanggap. Tulung Agung lumpuke Jombang, lumpuke Tasana, lumpuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Bojo kula biyen niku alumni. Alumni napa Mas? Guyangan. Biyen. Ora apa-apa nyapet. Ora kok masa lalu kok Mas. Wong ki luwih becik dadi wong elek ning iso apik Mantan, tinimbang dadine apik ning tundone elek. Leres Mas. Mantan riyen ngriku Iya. dan insyaallah nggih sami 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Sampeyan mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Dadi Alhamdulillah. sing ngerokok, Alhamdulillah sadar. sing ngerokok Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok itu Oh, ya ndak sing ora apik ya. apik wong itu kan kadang-kadang itu Mengganggu kesehatan. Ya bener. Nggih, nggih. Religi nggih. Iya. Religi. Nggih, nyuwun larasipun pelok, Pak. Pelok. Nyuwun Niki larasipun kudu pelok. kalem ngoten nggih, Alhamdulillah. suarane ngungung ngoten. Nggih. Pak Dik, aduh, Coba Pak, pelok. sing gendel ate sing dalu, Pak. Ketok akrab. Akrab niki kula Nggih. mboten lali niki sing pengendel jenengan keng Malaysia menika nggih. Nggih. 6. Bapak Datuk Maringgih sing dalu, Pak. Ketok maringgis. Coba Pak, namanya siapa Pak? Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah Salamu. Sing gender nggawa telo kaspe. Kalau kasih gundulmu iki kentole kok Oh kentol. Tak tiro telo kaspe. Lah kok kentole wireng to, Pak? Batu enak-enak arepe selawat kelingan telo. Tak kira mau yo salak tipe dengkul. Seksi ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana kembang-kembange nongo kembang nongo kembange menur insyaallah bapak panito benjang saged panjang umur salatullah Ayo bareng-bareng salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mangan gedhok diwadahi tanpa cacahe 5 insyaallah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindake agama salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Salale. Mas Joko duduk Apa? ayo ben rada barokah kok iso Gawe napa? Masya Allah dagelan padha Masya budale kok iso Allah. cangumu ki apa lho rene iki kok iso Rene iki golek sangu nyangoni. ayo Ana banyu basane toya. ape terus Ayo piye iki? ana banyu basane toya Ya
Sing nabuhi jenenge yoga. Kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. Matur nuwun Bapak Pandit. Bapak Panita. Bapak Panita. Matur suwun, Pak. Kok matur suwun Pak ya terus gawe kata-kata ingkang sampun gelar budaya. Insya Allah nderek ndedonga. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun penonton sedaya. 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 Nah, ngono. Ingkang sampun ugi mirsani budaya. Salat wengi aja ditinggalno. Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Atau berlalu apa? Jangan mumet ngawur iki ya. Ayo tenanan. Ya. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah, Iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kayak cocok. cocok. Iya. Ayo. Bapak sopir dibantu Bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan teledor, harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kayo temu to. Kaya temu hebat luar Ya biasa. ampun, ya ampun. Parmangan kulup ingin iki. Isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Aja nganti kebut-kebutan. Dimenruran nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-ingat. Pak polisi ngatur ben ra mumet. Lalu lintas ben ora macet. Iso yan. Hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali ra katokan. Lu Elek ngono kuwi kok iso. gawe rok. Pokoke salatullah salamullah ala Rasulillah. Sinten Mas? Salatullah salam sampai setengah. Monggo ditiken. Tawassalna bismillah wa bil adin Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adil babi ya Allah. Iki monolak jenenge niken Bareng kondang ra tau leren. Ayo, mumet tawe bingung kata kowe. Ayo. iki nolak jenenge niken Tanggapane rame ra tau leren. bocahe ayu disawang kaya sajen. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya isa ta. Ngawur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo jasa karepmu kono. Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok Mas. Cerdas. Yo, ayo.
Nggih, sugeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah ki wong wedok ki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok ki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramum. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito, di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho, wi lho. Bojo ki setiane bojo kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampe ngeloni bojone sampean dhewe padha karo ngeloni ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetangki bojone sampean. Lah lek metengi 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku Dadi iki tuturono. Sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawe kesempatan. Lah nyapa nuturi Iki lak bojone tersinggung sampean. to. Nggih to Mas Akbar. Nggih, kan sama-sama sebagai orang Wong wanita. wedok. Wong wedok. Iki lho. Kowe ki yen ora seneng wanita, wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Nggih. Yen pancen kowe ora tresna, tinggalen lunga utawa pasrahno maratuwa. Nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa. Lah kowe tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Ngono lho, dadi ora ya-yaan. Bojo dititip-titipne. Kok nek sing ngamini ku sapa iku? Ketok ya kami tuane teko iki. Ngono. Ngaturke apa, Nduk? Nggih. Iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Nggih, Panito. leres. Nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito ingkang sampun lenggah teng mriko. Waduh duh. Pun Janjinya- ketimbalan peng kathah nggih Mas Akbar nggih. Nggih. Anjir. Kula yo padha lho, Nduk. Sampeyan wis ping pira? Aku peng pira, Mas? Wis marambah makape. Oh ya padha karo Sampeyan peng pira? Aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi ya. Dah, jare peng akeh. Sampeyan ki po lali. Beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya. Ah. Bapak rawuh njur meling to Mas Klitik, Mas Klutuk benjang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Tak Malah kira- sampean sesuk gak entuk bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon? Diseret komburi kae. Kae tali ngono. Gledek. Gledek. Nek bundas kabeh. Niki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng Amin. mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah Amin. barokah. Ora loka ning malah kebak. iya, bener, Amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa? Sapa iki? Nyelukmu piye? Ayang. Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Duh, aduh. Tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Nggih. Biasane tekaning bondo barengi coba. Laras. Terus. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Lho nyapa? Kuwi engko enek unen-unen Heeh. mangan Duren. aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku meleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho lho Ngono lho. nyapa? Kuwi wah piye iki sinden Tapi iki? ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar aku cocok seumur. Celeng. Nek Celeng. Celeng. Iya to. Sik, baleno. Gini dia caca. Oh, berarti cocok ya? Iya lho. Cocok, Iki Pak. umpamane Ah. nek Iya. Nah. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep iki aku. Weh. Opan ser. Terus ban serep sinden iki nggih Ibu menika. Pin sepuh. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem muka dimah, Dik.
Niki wonten pambuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Iya. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih Mas. Oke, Pak. Nggih niki Lagunya wonten apa? pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO Wong Pusat Manajemen. Matur nuwun. Wah, lewungnya tiga rancak wae ya Mas ya. Hah? Kene to. Kademen aku. Oh ya no. Tapi Niki- nek dijir sampean ndak sido adem kok. Ada. Ya ngene iki lho, ngene iki lho. Modelnya ngono kuwi lho Mas, Ini iki semakin ngono kuwi. Sinden iki angger nek sinden kok ngancik remaja. Heeh. Kok terus nyedak ngene iki to omongane ngene iki. Heeh. Kok ora urunge setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Nek lak ane bojone ngono Tegese meteng itu bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iku kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman lek ngene iki mulai cepet-cepet. Liak-liak ya, Nduk ya. Heeh. Nembang. Lewung, Yups. lewung. Napa, Mas? Lewung. Betul Mas. bawa Lewung. to. Nggih. Ndak, ndak. Liak. Mangke biban wae Bapak diaturi Nggih, tidak to. nggih. Cobi. Nah, Alhamdulillah. Bawa ya, Nduk? Iya. Ya, ya. Enggak. Eh? Enggak. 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 Langsung kita. oh langsung mawon. Pak D, Aduh. langsung buka Nah, bender. Pak terus Anane bawani sithik wae. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya iya iya. Ah, Iki dibawani, nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam laam tilam berji iwatan paku lingan adikku bocah ayu Dalem, suwe Mas. ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Mbak terus pripun? kene Eh? mikmu selehno kan ngene lho iki kok iso manuton nah lenggah kene ya cah coba kowe lenggah kene iya Properti. kakang ndak bawa saite njurku iso mbok teruske lewung Oh ngaten nggih. aku mesake yen sampean kok kesel Nggih saestu. soalnya aktivitasmu ku lak padet banget leres nggih. gandese oh basi dek iya alwase ndak pundhut ke kursi rasane piye nduk Rasane kepenak Kang Mas pun boten kesel. iki sofa nomor 1 Oh, aku pesen ning Tiongkok sofane soba-ubah ngono ya. Ngateko dulu, Nduk. Ngateko dulu ya. nyapa to Duk? Tak wongi. Ye Kita iki bar ngendok. lho lah nyapa Bokonge wanget ngene. lah wis dadak mbok omongke anget barang ki ya ngopo kok iso kono manut to lungguh ya cahayu lungguh kene lah ya ning kuning lancir kuning rada-rada ya dia Nggih Kang Mas. enak Sofane sekeca nggih Mas. wah niki nek didelek teng gene bis Exindo wah Cocok. Nggih. Iki nyapa to Pakumu. paku oke paku masamu apa modot kemburi ora kene coba ning kuning rada-rada dik rada-rada nggih Kang Mas. lancir kuning kinawa liyan Niki kok kursine kok men jeblok-jeblok ngeten kuwi pancen kursi goyang setengahnya elektrik Oh ngaten. ayo engko nek baterene entek nek ngecas ning kene ya ngono ya nek baterene entek Iki kan yakrek mbok didol bateraiku. lah ya tak omong iki Mbok omong ya mbok anu ora mbok didol ya bateraiku sakit. sante iki lho luwese Ayune aduh nima. Inten-intenipun kakang dewe
langsung didamel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih, seragenan mawon nek ngaten. Oh, ya, Dek ya. Seragenan. Iya. Lewung, mangga didiken salindri lewung dados. Enggak Mas Arya. Asik.
undangan duduk dulu Iya. sama Mas Joklitik dan Mas Jogul untuk Jih. mendampingi Bapak Panito. Siap, monggo. Siko dawuh. Suwun berkahipun, monggo Pak. Turi putih Ditandur ning kebon agung, turi putih ditandur ning kebon agung. cara kita nyemplung kok ira kira kembang kamboja tukul sukut teki kembang Alhamdulillah. Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliaunya ini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih, Nggih. gesangipun penak ya ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo ya ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliaunya anti maksiat. Amin. Niki, ya Amin. alhamdulillah. Sehat Pak, sehat Pak. Jarine sapa? Kok mesti kejak dagel lho panjenengan. Wah, jan. Kula ki lek ruwace omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Monggo, Pak. Mas Joglodo. Siap, Pak Cipanto. Niken Nggih. Mas Joglodo. Nggih, balik Pak. Nika jok klinik kula jok kluthuk Pak. Niku aja kluthuk Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal dados supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di GOR kemarin. Nah, Nggih, nggih. Gor. Nggih. Ki Dalang Eko Suseno. leres. Leres. Kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Eksindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Diluyu Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percil tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur Ngaten nggih, masyarakat. Pak. Insya Allah jenengan Mas Jo Nggih. itu saya agendakan rutin sama Dek Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah amin. Dek Niken Barakallah. terakhir ketemu di SMA 1 itu di belakang layar ya saya Dek Pak Niken. Panito. Nah, Nggih. niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki, ini insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Dandim sama Pak Dandem beliau masih di sini saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Dandim. Pak Dandim, Pak Dandem, matur nuwun. Pak Dandim. Ini juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, Dok Niken. Iki adikku menika alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan laut. Anggota ludruk ning Surabaya saiki. Bapakku yang duwe pangkat lho Mbak Zo. Letkol. Letnan Kolonel. Kret nengkol kernet. Monggo Nggih, Pak Pak. Haji. Monggo mumpung menika sarengan kalih Atur Dok pangan Niken ikan napa, Derek? Salindri. Nggih, Mbok bilih monggo. panjenengan badhe nembang paring panglipur dipun rencangi Dok Niken Salindri Nggih. sumangga Pak. Wah, kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya, iya, iya. Pak Panito ini tuh sangat baik sekali, Iya, Dok. ramah, dermawan, apa meneh lek petuk karo cah cilik mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya gak kuat Gak rasane. gak kuat pengen nyangoni. Tek mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke Iya, iya. 500. Iya, ya iya. toh. Mergo iki saiki ning daleme 1 juta. ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwih akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho kok. Nggih. Ndak, ndak. Iya, Mangke iya, bibar iki. wae Bapak diaturi Nggih, kita to. nggih, nggih. Cobi. Nah, Alhamdulillah. Bawa ya, Dok? Iya. Iya, iya. Enggak. Eh? Enggak. Enggak. Ndak. Langsung kita. oh langsung mawon. Pak D, Aduh. langsung buka Nah, bender. Pak terus Anane, bawani sithik wae. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya, iya, iya. Ah, Iki dibawani, nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam laam tilam berji iwatan paku lingan adikku bocah ayu Dalem, suwe Mas. ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese
luwese aduh Nimas aja kowe ngadeg terus engko saya terus pripun kene mikmu selehno kan ngene lho iki kok sok manuton nah lenggah kene ya cah coba kowe lenggah kene iya properti kakang ndak bawa saite Junko iso mbok terus kelewung ya. Ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu ku lak padet banget. Leres nggih. Gandese. Oh basithik. Iya. Alwase. Ndak pundhutke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak Kang Mas pun mboten kesel. Iki sofa nomor 1. Aku pesen ning Tiongkok. Sofane soba ngono ya. Ngateko dulu, Nduk. Ngateko dulu ya. Nyapa to, Nduk? Tak wongi. Nggih. Kita iki bar ngendhok. Lho. Lah nyapa? Bokonge wanget ngene. Lah. Wis dadak mbok omongke anget barang ki yo ngopo kok iso. Kono. Manut to. Lungguh ya Cahyu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning rada-rada ya Dian nggih Kang Mas enak sofane sekecok nggih Mas wah niki nek dideleten gene bis Exindo wah cocok nggih iki nyapa to pakumu paku oke pakur masamu apa modot kemburi ora kene coba ning kuning rada-rada dik rada-rada nggih Kang Mas lancir kuning kinawa liyan niki kok kursine men jeplok-jeplok ngeten kuwi pancen kursi goyang setengahnya elektrik ngaten ayo engko nek baterene entek nek ngecas ning kene ya ngono ya baterene entek iki kan diakrek mbok didol bateraiku lah ya tak omong iki mbok ya mbok anu ora mbok didol ya bateraiku sakit sante iki lho luwese ayune aduh Nimas inten-intenipun kakang dewe langsung didamel suasananya ngebit oh ngaten nggih seragenan mawon nek ngaten oh ya Nduk ya seragenan iya. lewung mangga didiken salindri lewung dados Nggih Mas Arya asik
Aku bener kita mengerti. Dik Niken jangan duduk dulu Iya. sama Mas Joklitik dan Mas Jogul untuk Cik. mendampingi Bapak Panito. Siap, monggo. Siko dawuh. Suwun berkaipun, monggo Pak. Turi putih Ditandur ning kebon agung. turi putih ditandur ning kebon agung. Cara kita nyemplung kok ira kira Kembang kamboja, kembang kamboja tukul sukun teki. Kembang. Alhamdulillah. Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliaunya ini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih, Nggih. gesangipun penak ya ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo ya ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliaunya anti maksiat. Amin. Niki, ya Amin. alhamdulillah. Sehat Pak, sehat Pak. Jarine sapa? Kok mesti kejak dagel lho panjenengan. Wah, jan. Kula ki lek ruwace omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Monggo, Pak. Mas Joklodo. Siap, Pak Cipanto. Niken, Nggih. Mas Joklitik. Nggih, balik Pak. Menika jok klinik kula jok kluthuk Pak. Niku aja kluduk Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal dados supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di GOR kemarin. Nah, Nggih, nggih. Gor. Nggih. Ki Dalang Eko Suseno. leres. Nggih. leres. Kula sing manggil. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Di ulang tahun Exindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Diluyu Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percel tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur Ngaten nggih, masyarakat. Pak. Insya Allah jenengan Mas Jo Nggih. itu saya agendakan rutin sama Dek Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah amin. Dek Niken Barakallah. terakhir ketemu di SMA 1 itu di belakang layar ya saya Dek Niken. Nah, Nggih. niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Dandim sama Pak Dandem beliau masih di sini saya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Dandim. Pak Dandim, Pak Dandem, matur nuwun. Pak Dandim. Ini juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, Nduk Niken. Iki adikku menika alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan laut. Anggota Ludruk ning Surabaya saiki. Bapakku yang duwe pangkat lho Pak Iso. Letkol. Letnan Kolonel. Klet nengkol kernet. Monggo Nggih, Pak Pak. Haji. Monggo mumpung menika sarengan kalih Atur Nduk pangan Niken dikan napa, Derek? Salindri. Nggih, Mbok bilih monggo. panjenengan badhe nembang paring panglipur dipun rencangi Nduk Niken Salindri Nggih. sumangga Pak. Wah, kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya, iya, iya. Pak Panito ini tuh sangat baik sekali. Iya, Dok. Ramah, dermawan, apa meneh lek petuk karo cah cilik mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya gak kuat Gak rasane. kuat pengen nyangoni. Tek mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke Iya, iya. 500 Iya, iya. gitu. Mergo iki saiki ning daleme ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwih akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho kok. Iki to, Pak. Oke, iki kok berarti bayaran kunten no DP kakean. DP bengi iki kok iso. Ingkang baku kula ngaturaken gung panuwun Pak Haji, Pak Panito. Nggih. Yektosipun sinten malih menawi mboten kados panjenengan-panjenengan ingkang ngreksa budaya lak ngoten to Mas. Leres, Mas Jo. Asor luhuring budaya gumantung saka bangsane dhewe. Nggih. Mulai yen budayane awake dhewe iso direksa, insyaallah ora terhak ciptakan dengan negara-negara yang Leres. lain. Nggih. Nah niki. Enggak Pak, nembang dipun Derek, rencangi Jan. Nduk Niken nggih. Nggih. Ya. Monggo. Apa Nggih. tadi request lagu? Request lagu monggo. Lah. Derek Lagune dangdut napa? Lho yo sing Salam? sampean biasane sing trending apa lagumu dadi ben dikancani karo Pak Panito gitu. Apa Nduk Nduk Ngaten? nemen ya, nemen apa ya? Nemen. Nemen. Heeh.
Oh, nemen. Nemen. Sing lagi ngetren. Sarang-sarang Mas Jokridik, Jokruduk. Pak. Kula rencangi Pak Panito nggih. Siap. Moga Mas, musik lho, iki lah keluargamu ning ndi sing loro? Anu izin, Mas. Oh, izin to? Nggih. Lho biasane lah enek tukang ngebas. Terus melodi lah sing loro anu muntaber. Oke, mbok pecat. Boten. Coba diganti lagunya, jangan nemen. Gini, koordinasi yo jajak. Kote sak pira jajak? Anu maine karo apa? Lah, iki soalnya aja gawe cuap penggawe. Alah ya. Malah buka buku bon bener. Lah iya. Nek kapan nomor didelok iki. Buku nadanya. Ya. Aku minta nadanya dulu, sering. Nggih. Kene nduk. Pak Panito loh nyanyine Mas. Sini. Ya. Oke, aku njaluk kuwi kon sesuk ora melu abar ne. Kowe iki ngawur ora kok sesuk ora melu abar abemu. Sesuk ki ora melu kuwi wis ra dijak. Wis dhewe-dhewe kok iso. Jane iki bote iki sing ngendi ta jane kok malah iki ganti wong. Iki cara sopirno serep. Ngawur ae. Sopir ki ya nek serepe kok iso. Ngono. Nadane Mas berapa Mas nadanya? Marai aku. Ngene. Iki lho. Marai awakmu pikiranmu ratek cepet lah kowe wayermu mbok kek mburi dadi masuk angin. Masuk pengaruh. Yuk. Ya. Bisa kadol siji kita iki. Boten malah tambah. Malah tambah. Sik. Piye. Bu, panitia, kopine ngriki kirang, Bu. Iki dodol lho iki. Dodol niku. Oh panitiane Walah tak mburi. panitia. Panitia gundulmu. Yuk. Oke Pak nggih, sarengan Pak Panito karo Nduk Niken Salimri. Ini judulnya apa, Nduk? Nemu Pak Panito. Nemu tegese Nemu. Ya dawa iki. nemu kowe pas lagi ambiar-ambiare wong sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tangga obati ati biasa di luar. Sampun marem nggih, Pak Oh Panito. sampun. Ping bolak-balik. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged ndadosaken renan penggalih panjenengan lan Nggih. sedaya keluarga wonten Eksindo 57. Amin, matur nuwun. Mas Nggih, sembah Sembah nuwun Pak Haji, Nggih. sembah nuwun Pak Panito. Mbok bleh tasik wonten satunggaling pangandikan menapa nderek? Matur nuwun sepindah malih. Ini penontonnya bukan orang sini saja. Nggih, leres. Dari kampung saya Ngluyu tadi saya jemput Oh, ngoten. ada 119 bis atau berapa. Masya Allah. Saking Ngluyu, Pak. Saking Ngluyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bincang wonten Ngluyu tanggal pinten? Tanggal 6 Tanggal 6. 6 nggih. Ya. 6 September. September. Ini Nggih. tanggal 8 pas ulang tahun Eksindo yang ke-8. Alhamdulillah. Oh, gitu, Nggih. Sukses Ngeten selalu. Niki lho Mas Cobi. Nggih. Ning riko dijemput antar jemput niki Cobi. Nggih. Anu Pak, kula tak nderek-nderek matur mbok bilih benjang wonten wedal kula badhe ngambil bisipun setunggal. Monggo. Nggih. Gopo. Gopo. Tak dol. Ngampil Kok kenal pariwisata? Ora yo ngapil tak nggih refreshing to kok iso. Refreshing. Mboten Pak, kula namung benjang kemawon kula tak nangisi panjenengan. Nggih. Kula pengen dolan kalih kanca-kanca dalang-dalang kalih kanca-kanca yoga, Nggih. kanca-kanca sinden. Mumpung niki enten bos Eksindo, ha benjing pas sepi-sepine tanggapan, mengki kula ngambil bise, Pak. Nggih. Alhamdulillah Nggih. Eksindo ini langganannya Woko Channel. Alhamdulillah nggih, Pak. Tepuk tangan, tepuk Mangke insyaallah kalau tidak bulan depan nanti lagu terbaru dari Garasi Eksindo akan launching. Amin. Penciptane Cak Jokridik Jokluduk. Lha piye? Ini saya beri kesempatan nyawer. Oh, siap. Oke. Monggo Pak. Nggak enak sama Dik Niken. Oh, Nggih, ngeten Cik, nggih, derek monggo, panjenengan Pak, derek panjenengan. Menika. Wong
nyawer iki lak kondene padha karo ibadah. Lho iya. Ha nggih. Wis digawe syariate ngono kuwi. Sedekah ngono. Barokah. Bapak iki tak ngene iki. Anu ndang mapan ning pojok dhewe ngono lho. Neng wae nyapet wis jane. Ayo. Bakul kopi mu ning ndi parane kowe? Ngono. Ning ndi urung dibayar lho. Lah sampean nyapa nyangking Ya sendal? tondo aku tak golek ceperan dulu ya aku wis. Mas Akbar Ya, wis nglirik. Mas Akbar, berharap kula panjenengan kula nampa berkahipun Pak Panito. Leres. Inggih, wong ngeten iki nek teng omah tengok-tengok ya sapa arepe ngundang lak ngoten to. Nggih. Teng mriki tengok-tengok ditanggap lho. Sik ditambahi sangu coba. Leres. Ora iman kok pripun panjenengan iki. Terus nggih barokah. Alhamdulillah. Kek Om Mas Doi nyapa? Mas Luduk. lah Timbali bapak lho. lah wis disaine ndek mau mek diwehi mau. Ya ora apa. Lho syukur. Ora Eh, apa. duit solar wis mlebu neh. Ya ora apa-apa wong aku ki alhamdulillah pokoke diparingi alhamdulillah gene ora ya ora masalah ngono aku wis. Oh ngoten. Nggih nderek bapak nderek. Nggih. Alangnya akeh. Alhamdulillah. Barokah. Niki didum wong akeh nggih. Nah, sebagiannya dhewe-dhewe. Mbah Nur. Bat, Ah, nggih. Lah mboten napa-napa, mboten napa. Majok Luduk. Ini kagem Mas Jok Ludo. Alhamdulillah. Nah. Iya. Khusus Mulek Aku yo iwuh to yo ngawur iki yo les ngene iki. Yo nek bapak ki wis ngitung ngono ki lak ya wis Lah, iya. jelas to. Kono ndang merapat. Ya ya to Nek kalem-kalem. bapak kadung lenggah ngrasani. Nggih nyun pangapunten Bapak. Lah nggih cepet ngeten Pak. Ada dia yang gelemis ya ram koso. Tepuk tangan untuk Pak Haji Panito. luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu, sukses. Sehat selalu nggih Pak nggih sembah nuwun sembah. Banten sangat nggih. Pekang wigati. Nggih. Pokoknya alhamdulillah lah Pak Panito itu adalah sosok pemimpin yang Kedap cinta kedap Pak, terhadap kedap. Sandale Pak Panito. Bapak madosi agemane lho. Sandale. Bapak ngagem sandal Sandal? ngerti apa ora? Lah mau ya priyo cepane karo Iki anake selep lho. Leh. Tuk. apa to Jokul tuk agemane bapak iki lho. Weh iki jan mau ki ning kene kok iso mangsamu. Hei, Hei. Kuwi nyapa? aturno pake. Kok dede Sandale klesek? lho. Pak niki nebuse 100. Boten. Wah ngawur bae. Cepat nih. Sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Panito. Terima kasih Mas Niki Akbar. istirahat dulu. Iya. Heeh. Bapak ki Yoga, waduh iki yoga urung. yoga dadi siji karo dalang sak. Nggih. Yoga dadi siji. Sing urung ki tukang son. Tukang son. Oh iya. Nah, tukang son ngono. Tukang son. Kuwi Rata Eh, pokoke. eh. Ngono. Lah ku lho. Luah tukang son copete ngono kuwi. Lah iya. Ya. Tak tale ya. Wah Deni Alhamdulillah iku lho. wepet meneh Tukang kok. son. Cah cilik aku lek seneng cah cilik delok. Cah cilik. Delok wayang niki aku seneng. Alhamdulillah barokah. Luar biasa. Sik bakul kopi mon ndi iki kadung dhuwit bayar kopi iki mah lho. Oh no, ini alhamdulillah. Kanca-kanca WMC. Wayang Mania Community. Iki wayang mani WMC iki lho. Ben ngopi niku mburi, ngopi mburi. Ya, gua ngopi Pak Dik ngopi. Ah, ngono. Sesuk balik 300. Rumangsamu nganaki kok iso. Iya. Lanjut dengan suasana yang gembira. Nggih, Ya. Mas yo. Dalam. Niki mumpung suasanane teng bis to, Mas. Nggih. Garasi bis nyuwun sewu kagem hadiah Exindo. Ya. Kula nyuwun lagune jenengan sing terminal niki lho. Oh, Gayatri. Oh, siap. Niki kanca-kanca pemusik pun latihan niku. Oh, siap. Suasanane kan klop Oh, kali siap. bis. Ini Diko dawuh. Saya khususkan Nggih. untuk warga masyarakat Nganjuk, Dan juga karyawan karyawan Expindo 57. Expindo 57. Nggih. Nah, Terminal Gayatri. Nah, kula sampun janji ke Bapak, Nggih. nanti insya Allah bulan depan saya buatkan lagu untuk Exindo. Siap. ini. Matur nuwun ya. Terminal Gayatri Mas nggih. J. Nah, Ah ini, yuk coba Mas. So, katmu sak pira coba. Jare lunga ora suwe Nyatane nganti tekan seprene.
Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan nalika biyen pacaran? Pamit lunga golek pangan bareng mulai wis gawa gandengan. Dadekke Mas ya? Siap. Oke, yuk. Pas kali armadanipun. Lo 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 lo. Iya. Mas Joglo dispesialkan untuk Bu Haja atau nuwun